kayon kati yuping angin sumyak swaraning karengyan samirana mawar iris lumrang kandaning puspita ae ana titi sonya madya raras rumendeng akoso bocah bajang sireping sawang areka gumantos sing dalu jroning ratri derewa keteng kakacarita namung sang wang pertangga pati ingkang jemedhul saking Brangwetan nadan kelengan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tata sing amantian dewasane nang wau kawusawancin wis ngancik gara-gara sukramangkara tumpak mendo tete kaloba sumawar cita anggara rekata Buddha Maesa Raspati mintuna eka dwi tricatur panca sat sapta astana wadasa gara-gara ing jagating pakliran sakti amung kromati mijilira parpat punakawan Kilora Semar Garing Petrus mawana Kilora Bagong ingkang samya kegojekan madyaning Ngara Ramba alon arire
Oh. Goro-goro Kang Gareng. Heeh, sepi ya, sepi. Ora ana Bagong ki rasane ki sepi, heeh. Nang arek kepiye meneh wong ya apa jenenge Bagong ya ditinggal nang ngisor kono kae. Iki awak dhewe ya meng nunut. Iya. Ki biasane ki geni sing jedul nek pas goro-goro ki biasane murup dhewe nek iki dadak ngobong ban. Mergane ya meng nunut ora ning nggon biasane. Iya. Ana wayangan meneh po iki. Engko tang-ting kae. Kae. Iya, gara-gara gara-gara ki sowan ning anu ki Kang Gareng. Nanti neng Samben. Nganti Samben. Samben? Iya. Arga Mulya Sedayu Bantul. Saya mlebu Sedayu. Isih. Saya mlebu Sedayu ki saya cerak lah nek aku nek sok lunga-lunga ki ya sok liwat kono kuwi kok. Liwat ngarep Gepura. Ngarep Gepura tulisan Samben ki aku sok liwat wirawiri ning kono kuwi. Heeh. Sekarang yo apa jenenge nek ora ana Bagong ki rasane sepi arep ngomong apa ki ya bingung. Heeh. Mergane sing uteke mlethek ki ya mung Bagong e. Ning ya piye? Dilakoni Kang Gareng. Iki ya sing siji iki mbok ya rada berguna sithik iki lho. Sapa jenengane iki? Aku tak melu gara-gara pisan-pisan pengen ngrasake goyang. Iki nek ngene iki kan rada ana semu-semune Bagong sithik ning ora. Mergane ya kaya ngono kuwi nek Bagong ki ya matane ngono kae. Neng nek iki Vespa truk ora apa-apa. Sing penting ana kancane. Ayo gek do tetembangan aku selak pengen bergoyang. Mengko sik to Pak, mbok ya sing sabar. Sabar ngopo mengko selak digoleki karo guru. Mengko nek digoleki karo guru, kowe sedo konangan gara-gara ning kene. Dilolohi Cis Trisula kowe. Wah kejem nek iki meden-medeni iki. Kayak apa jenenge mau karo maca-maca pamundutan mbok mono-ono sing mlebu meneh. Heeh. Ning ketoke wis ora. Ditileki sik to, Pak. HP-mu anyar kok, Pak. Wah iki. Kok jebul durung ana meneh iki. Ki malam admin Dalang Seno malam. Ken salam kenal dari hari di Jogja. Semoga Tuhan Yesus selalu memberkati warga Laras. Ada sawer berapa ini? 6 juta udu kleru 1
150.000 sawer buat Mas Heru. Lah kok neng Mas Heru? Heru sapa? Iki Heru sing ngendi? Aku ya tak dadi Heru wae apa ya? Men kebagian nek telu kan didum 50. Ya ora kaya ngono kuwi. Isih ana meneh ora Pak kuwi, Pak? Mau isih ana Setya Tuhu bawa sida asih ingkang nyekar Mbak Lintang 200.000 buat Mas Wahyu Kendang 20.000. Medun iki. Medun mergane liwat aku sik saya esuk saya medun. Saya esuk saya kelong. Iya, iki apa arepane iki, Pak? Aku mung manut Bapak. Bapak senenge apa sih? Putra Nuswantarane ya urung mau. Terus muga nyawijine muga nyawijine sesuk ning omah. Mengko bengi. Mergo durung diaransemen. Diijoli sing liyane sik. Dijoli apa, Pak? Aku nek ora apa ya? Sing rada alus-alus ngono. Apa harapan, Pak? Aku nek ora sintom parisana. Apa kuwi? Kae lho sintom. Sinom parijana. Kuwi. Aku nek ngrungokke kuwi wah rasane kaya seger sumyah leh kumangan ning kulon omah. Kowe iki ngopo to, Pak? Mbok aku ku ya mumedase. Mergo nuruti Bagong. Ora apa-apa. Anggere gegayuhane iki apik turuti ora apa-apa. Sinom parijata sing nyeker Bu Wahyu. Sugeng dalu Bu Watu, anu Bu Wahyu. Sugeng dalu, Pak. Mas. Aku Semar wis tuwa. Aja, Mas. Mengko ndak aku bali bagus meneh. Nggih, sugeng dalu Mbah Semar. Nggih, sugeng dalu. Kula nyuwun sinom parijata nyamat. Nggih, arep diserak sithik nggih. Mboten justru sing serak-serak ngono kuwi. Sing rada serak-serak klebus. Monggo.
Jan penake Ranjama. Penak to, Reng? Nggih, Pak. Penak to, Truk? Nggih, Pak, penak banget. Wah, jan marake anyes-anyes nyep. Monggo buah yuk. Tibake si kucing. Yuk. Kur. Marem aku wis ya tak tinggal rono meneh. Rak kurang ajar to kae. Wis ditembangke to terus minggat. Ora apa-apa jenenge mbok menawa iki kesel bar joget ki mau. Iya, nek Pamundutan selanjutnya isih ana apa? Isih ana Putra Nuswantara karo Setya Tuhu. Kang Gareng arep sing ngendi sik? Aku sing Setya Tuhu sik ya ora apa-apa. Bawane sida asih. Iya. Ketoke sip ya iki sik. Ingkang nyekar Mbak Lintang Kairo. Oh, sesuai request. Heeh, sesuai request. Nggih, ning alon buah duripke sik mike. Oh, sampun. Oh, Mas. nggih, sampun. Niki kebiasaan lho, Jan. Kebiasaan Kebiasaan mati mike. Mohon mboten apa-apa. Mengke duripke gampil nek carane nguripke niku gampil. Sugeng enjing Mas Sugeng Gading. enjing. Wah. Pripun tesih sakit anu? Lumayan. Lumayan. Mugi-mugi saged. Pokoknya
buat wayangannya Mas Gading tuh selalu ready, Mas. Wajar. Tak usahakan pokoknya. Ya iki mangke apa jenenge? Apa Apa? mangan apa ya mau ya? Apa Mas Gading? Lali ya wisan. Piye to? Lah sing dieling-eling apa? Kowe jang apa ta iki? Jang apa ta iki? Sing gayeng malah sing kono e. Ora apa-apa kowe kok. Serupot jenenge. Iya, mensupport. Nggih. Mensupport Mas Gading. Nggih. Setia tuhu Setia dibawani tuhu. Bawanya situasi. duet napa Situasi. saya sendiri? Kula nek duet dereng saged soalé. Oh, nggih. Ning alon-alon mawon nggih. Iya, Mas Gading. Ale mungkin ndak tambah loro alon-alon. Lara ya diobati Mas Nggih, Gading mengko to. kula padoske obat. Kula ngertos bakule teng pundi ngertos kula. Langsung bawa nggih, Mas? Nggih langsung. Langsung bawa. Nggih napa mosok lagune sik terus bawa. Pamintaku Tak kira mau terus. Gunung Galunggung. Nimasita Sapa iki? Kok ana sing apik iki? Semar iki senengane nek ana sing apik terus teko meneh. muncul. Ya lah mar. Eling mar eling. Ora masalah. Tok ning kene wae aku. Monggo. Kuwi cakepane dirungokke. Ora do kriap-krisip wae. Cek isuk kok ya marai kaget to Mas Gading. Bentos melek meneh. Rang bar mangan bakso. Datan kinggang caket ing ati yen cedak tansah Yen cedhak tansah melet mulat. mulat Kan Sita asih Pindo mimi lan min tuna
Isih penake raja mak. Liar. Langgame Mas Gading. Nggih. Nggih. Saya enjing saya gayeng loh Mas. Wah, gayang mawon. Gayang dhewe. Tak rono meneh. Wis rampung. Sudah Mas Gading. Nggih matur sembah nuwun. Nggih. Jan kepenak temenanan. Ha iya no. Jam pira iki, Truk? Jam 2 lagian. Wis aman. Kira-kira gara-gara iki le rampung jam tengah 4. Wayangan bubar bar adzan subuh. Le bubar wayangane kok ora le rampung gara-gara tak ketak lho kowe. Sopo reng? Kancaku biasa to. Aku nek karo kancaku kan kejem-kejem aku. Iya ora apa-apa. Ya teruske. Heeh. Aku mung niru bapakku kok aku kok. Nek karo kanca-kancane kejeme ra jaman nek nang omah kae. Ning betane nek kae lomo. Aku lomo ora. Weh lah padha iki kepiye dhewe iki ngerti dhewe. Tekon sing ngedram kae nek ora percaya. Ngopo karo sing ngedram? Somai barang tak tukoke batagor padhake. Aku barang. Iya. Kok mulai tisu basah barang? Aku basahi. Cengele ora apa-apa kok. Ratos-atos lho reng. Ora apa-apa. Aku besti kok nek karo kae kok. Ket wingi wis Setyakina arep digawa ramen. Aku yo muni ora ndedet ngono ta. Tak kira ki yo aku muni ra ndedet ngono ki ora apa-apa iki gawanen sik engko gampang. Tak kira ki ngono kuwi. Jebul kok oh ya sesuk wae ya. Ya ora apa-apa. Pahit. Ya ora masalah. Ora masalah. Mengko treke 5 ning nggon aku mengko. Tak bayari 1. Kon bayari 5 ya bongko tenan aku langsungan. Heeh. Isih ana apa mau truk keri dhewe? Putra Nuswantara kang garing. Heeh. Putra Nuswantara. Penake kepiye iki? Sing nyekar sapa sing nembak sapa? Manut aku. Lah ki mau wis aku lho, Truk. Masa aku meneh? Gentenan kowe saiki. Apa ya arep apa ya? Sopo ya iku apa? Sopo ya? Aku ki sing baris-baris paling pojok-pojok kono kae. Sing pinuk banget ketoke iki nek dirungokke iki jan jos. Sesapa ta, Truk? Oh alah. Leluhur. Apa reng? Leluhur. Ya ora ngono kuwi ora sia-sia nek karo kae iki. Kae iki jimat. Kae iki apa jenenge? Pusaka padake. Artefak lho kuwi. Artefak iki saya tuwa meneh. Kuwi wis memasuki situs kuwi mung. Wis Truk, gek ndang Truk, gek kon nyekel mic kae iki. Kula nuwun Simbah. Nggih, Lho iki nak Mas. lagi halus iki Kang Gareng. Heeh, lagi harus. Sekali-kali halus. Pripun kabare? Nggih, alhamdulillah sae. Nggih. Niki hawane rada adem. Rada adem. Nggih, butuh Nggih. kehangatan jane. Napa ajeng kula obong mawon? Maksude kemul. Oh, lah, Niki rek. mboten gawa. Nek butuh kehangatan ki tak sumete. Ya artok slomot.
nganggo udut apa piye? Aja, langsung rek wae gek disumet. Didhawuhi napa niki? Didhawuhi supados ngobong menyan, Ji. Apa? Ngobong menyan. Apa? Masrahke sajen, jawabi sajen. Kita anteni le atos durung metu atose. Sing di kangen iki nggon atose. Wis ratos ya wis keyor. Ketoke atose iki nggo bengi reng. Ha engko ndak ra entuk kentekan bahan ndak nek kene ditokke. Ning omah engko ditokke lah pokoke mung cerak to. Awak dhewe reng sing kentekan bahan. Ya ora masalah. Kita pasrahkan dalang jajarku. Ya putra Nuswandara. Dibawane. Pokoke aku arep anak kucing. Anak pusing. Oh lah anak kucing, aku rungune anak kucing. Bagus. Bagus. Oh bagus. Besok pintar sekolah. Ora kulino kok ya. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nek ra wong tuwa ki harap maklum. Nggih, wong tuwa. Yen wis bisa nyambut gawe Keyboard Mbah, keyboard Mbah. Loh, wah. kudu mlaku sak mestine. Wah. Alah. Matur nuwun, matur Mbah nuwun. Ya padha-padha. Iya. Apike. Ayo ya sih. Kepinuk. Ayo. P kak nganu sapa jenengmu Reng? Ha, Kang Gareng piye? Sak lagu meneh. Oke. Arep apa? Dika penutupan ta iki? Penutupan. Sing rada gumiak sithik. Apa? Perahu layar sing pisanan pelok, engko sing loro slendro. Ngono. Iya. Oke. Saka kendang. Iya. Kur. Pelok terus pindah slendro. Ayo terus. Ayo.
Semare koten prayitna semuriris eko balik titione gandayani blagagaku gak sadulita mel-mel guru wis aku iki karo anakku Garing Petruk wis mbok gawa ning kayangan terus saiki karepmu arep kepiye nek perlu aku saiki tak lingguh ngisor lan malah nek perlu aku saiki tak basa karo guru waton kowe gelem minangkani panyune Bagong gelem maringke pelemper tangga jiwa lan Jambudipa Nirmala. Piye guru? Boten Kakang. Sampun ngantos kado ati kejeron penampi. Krana sasampunipun Kakang Semar lenggah wonten ing kayangan, kula malah lajeng rumaos getun geduwung dhateng sedaya lekas kula. Getun kepiye guru? Inggih rumaos getun dhateng anggen kula sampun daksya dhateng Kakang Semar. Dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula ngantos wani dhateng kadang kula sepuh inggih Kakang Semar. Pramila Kakang, saestu kanthi tulus lair batos kula nyuwun pangapunten dhateng sedaya kalepatan kula nggih Kakang Semar. Kuwi apa tenan, Guru? Inggih Kakang. Kula sampun ngrumaosi dhateng sedaya lepat kula lan kanthi tulus lair batos kula nyuwun pangapunten Kakang Semar. Ya wis wis lumrah sing jeneng sedulur ki terkadang kuwi sok gelut kuwi sok congrah lan gandeng kowe wis nglegono marang kaluputanmu ya wis tak apura. Wis sapura ora dadi ngopo Guru. Matur nuwun Kakang. Garing lan kita Petruk ulun wis luput. Ulun mundhut pangapura ya nala Garing lan Petruk. Inggih. Sampun boten dados menapa pukulan. Kula nggih nyuwun pangapunten dening ngantos pasurayan kaliyan para dewa. Nggih pukulun. Kula yen lepat nggih nyuwun pangapunten. Guru nek ngono iki mengko Bagong bakal tok paringi pelemper tangga jolan Jambudipa Nirmala. Bab menika mangke gampil Kakang Semar. Nanging kangge nebus sedaya lepat kula, malah menika Kakang Semar nala Garing lan Petruk badhe kula sugata supados ngraosaken pelemper tangga jolan Jambudipa Nirmala. Monggo mangke dipun dhahar Kakang Semar. Ya tak trima Guru nala Garing lan Petruk. Iki mongko malah arep disuguh pelemper tangga jiwa lan Jambudipa Nirmala. Kowe ya dikeparengake melu ngrasake. Waduh, Truk. Awake dhewe ya melu disuguh pelem karo jambu. Wah, ya ndah enake kaya ngapa ya Reng ya disuguh darane para dewa iki. Sorote pandam sumula amadangi pasareyan ngenangi wadana ramu-ramu kalingan hangrangan sang tiah manangkung sumungkem guling sang agung lerepa baboe maneman peraten tek pranto kula kadah ronte Bathara Indra mara gagi jupuken pelemper tangga jiwa lan Jambudipa Nirmala. Ingkang nalika mau wis ulun cawisake jupuken enggal aturna Kakang Semar murih enggar
enggal didahar. Inggih ngestakaken dawuh Rama Pukulun inggih. Alon-alon lho Guru, inggih Kakang Semar. Lemper tangga jalan jambu diponirmala sampun cumawis. Praita lan waspada Gelora Semar Badrana ing batos sampun prisa bilih pelem lan jambu menika sampun diiseni wisa racun lan guna desti. Parandene kangge nglegani lan nyobi dhateng Sang Hyang Jagat Girinata. Ki Lurah Semar Naragaring lan Petruk tetep sami dahar pelem lan jambu dupi kadahar. Awit saking dayaning wisa racun sakala sairane sami ndrodhok. Semrepet manone plak Kapidara sami datan enget Purwaduksina. Palemper tangga jalan jambu diponirmala ingkang didahar Kakang Semar iku sejatine wis ulun isine wisa racun. Mula bareng dipangan banjur padha semaput Indra. Mara gage Semar Gareng Petruk kuwi bandanen tumuli papan ki ana ing sapinggire kawah Candra Dimuka. Samengko ulun dhewe ingkang murba lan ulun ingkang nyemplungake ana ing kawah inggih esakaken dawuh Rama Pukulun. Kencang waruda yang Pak Papong Bu Bolong Adi Guru. Ya mana saya ora karu-karuan. Kalau niki wau jane ningali saking katembian lan nguping dhateng rembakipun Adi Guru. Panjenipun kula bombong lan mongko Pak dene Adi Guru niki wau sampun nglenggana dhateng kalepatanipun lan sampun nyuwun pangapunten kalian Kakang Semar. Nanging boten ngenten jebul Adi Guru namung api-api etok-etok apik kalih Kakang Semar. Katite niki kanthi pawadan Kakang Semar dipun sugata disuga mawi pelemper tangga jalan jambu diponirmala. Neng jebul bareng didhahar Kakang Semar Gareng Petruk sami semaput walah berkencang. Lah kok malah saya ndadronesnaning tumindahe Adi Guru. Sampun Kakang, sedaya perkawis menika ulun dadake. Nggih pun monggo. Bakune kula mung elingake lan kados atur kula ing ajeng, yen ala niku mboten badhe tumama ing becik tegese
sedaya panggawe ala niku mesti ana undu-unduane. Sapa nandur mesti ngunduh pun Mang Titeni mawon. Arep nemoni lelakon apa niki mangke Adi Guru? Ulun Arjuna inggih pukulun munggah ana kayangan inggih badhe mbelane Punakawan Bagong. Kok jeneng kita ora basa marang ulun, ora perlu basa-basa nggo ngopo, basa daerah po ora perlu. Sing baku aku munggah ana ing kayangan iki mung arep bebela karo Punakawan Semar Gareng Petru Bagong supaya njaluk apa jenengane pelemper tangga jiwa karo jambu tipe nirmala karo jambu alas kulit ijo. Nulungkun dhisik mengkon dhisik Arjuna ora sakakean mengkon dhisik gelem menehke jambu alas karo pelem madu apa ora. Nek pancen ora gelem apa kowe wani marang lereteking jagat anu lananging jagat Raden Arjuna Sasrabawa. Ora wani sebab apa ayen pancen wani kage Patenono Raden Arjuna Patenono bulun Patenono pancen wani ayu gulat boxing ya wani apa arep tembak-tembakan aku ya wani boxing apa arep smackdownan wani aku. Ayo Bathara Guru aja mung meneng wae guntur geni guntur angin tampan ono. Kembang api saka ngendi iki mau? Lho ora ngopong ora kena ngopo? Ngopo wong ampuh. Kene iki lanang jagat bojone 100.000 luwih. Kok mung ditibani kembang api. Aku tau kejeblukan roman kendel wae biasa wae. Yen mangkono cis Trisula tampan ono. Kencang Maruda yang Pak Pung. Ya bener Adi Guru ora ngerti sapa sejatine kita. Kita kuwi Punakawan Bagong. Entu ya. Senengane kok ngawur. Kuwi pupurmu wis arep luntur. Ketok nek matamu gedhe banget Bagong. Waduh konangan Bagong.
wonten dawuh pukulun. Kakang Semar saiki ana pinggiring Kawah Candra Demaka kaget tulungan Kyok Bagong ngestaken dawuh. Kakang Semar, Kakang Semar ana maling. Kakang Semar tangi Kakang Semar. Ndara Arjuna kula nyuwun pitulungan santai wae. Sik menengon dhisik. Wis tak waring dadi bebantamu. Mara kaki lungguh jajajer karo Arjuna. Maturaken sumul sama bumi kula Wanjana. Iya tak tampa Semar. Nolo garing Petruka iso tekan kene. Kula namung diajak kalian apa jeneng akehne Semar niki Ndara. Mbok dimatke sik to, Reng. Ki lho sawangen kaya sapa? Oh alah. Kok iso ya truk ya? Mbok aku ya ora ngerti, enggak habis pikir aku yan karo kae. Enggak habis pikir aku yan. Petruk aja sembrono. Tak surung ketemplung kawah kowe. Nggih, mboten Ndara, mboten. Kakang Semar. Pripun Ndara? Iki mau aku gulat karo Bathara Guru. Banjur Bathara Guru namake Guntur Geni Guntur Angin Guntur Ketut Bot ora tumomo banjur namake Cis Trisula. Namake Cis Trisula ya ora tumomo banjur melayu Bathara Guru melayu merdoning Marcapada ora urung mung njaluk pitulungan marang kadang-kadangku para Pandhawa klebu Koko Prabu Kresna ditututi. Goncang Kanjeng Lai kelap-kelapaton
Terjenjang resang mawe gandrung Dimas Werkudara lan Dimas Arjuna. Mulane sawetara suwe Kakang Semar lan Punaka ora seba caos. Kabar sing tak tampa jebul kalenggan iki Bagong duwe gegayuhan ya kuwi bakal mbangun desa. Wah. Yen kuwi pancen sing dadi pawadane wis ora dadi ngopo. Malah nek perlu ayuh dibantu sautuhe. Eling ana wis ora iso diitung kabeh lelabuhane Semar lan Punakawan tumrap para Pandhawa. Inggih Kuku Prabu, kula inggih badhe mbantu dhateng sedaya kabetanipun Bagong anggenipun badhe mbangun desa mengkono yai. Pancen ya kudu disengkuyung lan dibantu Kaki Kresna ulun tulungana nggih. Ulun rawuh paduka ngaturaken sumangga pabekti Yaya Kresna ulun tampa. Wah, guru kakekku. Basaku lan sembahku katur Werkudara wis ulun tampa. Kula inggih ngaturaken sembah pangabekti Pukulun Arjuna. Jebul kita banget nggone ngina marang panjenengan ulun. Menapa sebabipun mekaten? Dene paduka Pukulun Duka Arjuna. Nalika mau jeneng kita sowan ana ing kayangan, malah wani malang kadhak nantang marang panjenengan ulun. Kita uga wis nyepelekke marang ulun nalika mau kita ulun tamani guntur geni guntur angin lan pusaka Cistrisula. Nanging kita mboyo apa-apa. Banjur ulun trima mlayu mudhun marca padha tinemune jebul kita malah wis ndisiki laku kita banget ngina lan memirang marang ulun. Kresna Arjuna kudu diadili. Wah, aku sing ngadili tak ajari Clamprong. Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.